Joget komeng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok mbane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah. Ayo ra ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. Lah lumayan lho mentoke sa megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Oh dikandani bentenge sini-sini. Ameng kon ora ngetok we ngetok terus. Nyaur utang. Ya. Ya saiki wis silen silen nganten. Sinden milenial iki ya larang ya padake ora. Medune we kaya brahala. Ya ora apa-apa nya. Sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok angguk Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Iya, biyaga urung cair. Nah, Pak Ferry. Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Ya. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Oh terima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora Ayo. ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trimo ora? Lah trimo ora? Krungu ora? Kupingmu krungu ora? Ya nek trimo ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep do nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngopo? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Senengane. Ayo. Lah kowe iki tak takoni arep nggo ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben men. Saking apike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek ming tok uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi Terus? nek ming uneke aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dana sosial kuwi wis akeh. Dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek ming kowe sing muni peliti ning Ngapa? Gusti paring dawuh Sena iki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek ming kowe wae ngopo? Lah Aku ya- ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ra iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget komeng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok mbane kaya patung.
Sapa sing kaya patung? Lah mbah. Ayo ra ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. Lah lumayan lho mentoke sampe megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Oh, dikandani bentenge sini-sini. Ameng kon ora ngetok we ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujug-ujug ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Pas wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure ming 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Meng omah tikus 500 sih. Apa? Kangge semangat wiyaga Mas Sena transfer 1,5 juta. Ya. Ah, ora nek dikeke rasah gelem cah rasah ditabui. Ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok Ora nabui ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu cah, sabar ya. Ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca kok. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gagulak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tata uruh duit kowe ya. Ora nek kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do gek dong guyu. Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep digum nang kene saru ya nang ben ning rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. mengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lho hasile kanca-kanca. Nek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Wis tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa
Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, rak rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi anggere bar godhok ngadeg terus Ngapa nek ngene iki? ambo. Rapike ya kaca. Nek dah tewa. Ngapa lho? Ora. Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora. Besok kapan? Besok kapan katakan. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane Iki- wedok karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Cecer lan wong bagus Umpamakna umpamakna nah kodho tanpa tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam sarias mara. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. nyidam sarias Salah. Nyidam sarias. Yo. nyidam sarias aku medun Medun. piye Pak? Ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Diwarai to Nyidam sarias. kok nek ra tekan piye? Ora apa-apa. Nyidam sari Ora iso. ora langsung munggah to? Ora. Nyidam nyidam sari Mara. Wah, keploki lenelek saya kerep. Ngeleki sapa? Ya. Upama sliramu sekar. Monggo, ya. Upama sliramu sekar melati
Ora apa-apa aku memuni ala-ala kok. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa, bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya. Mula ya wajib diacungi jempol. Ya aku ora ngacungi kepel barang kulino kono. Iya. Ya wis ngono ya Mak. Iya. Ya waktune ndak selak ngoyak iki ditunggu lelakone sak banjure no. Iya. Ayo mengko gara-gara iso dilanjutake ibu-ibu waranggono sing urung keparang sowan isih akeh. Iya. Diaturake nggon gara-gara. Ngono ya Mak. Saiki neruske crita dhisik. Sing jeneng wong mangan ki ya urung merahi 2 piring kok nek 3 piring 4 piring ndak malah kewowogen ora kepenak dirasake. Iya iya tak derekke. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati datan kawusa wanjing wonten pertapan Sukalima Nana Gandha sapunalika semanten Raden Bratasena wis prapteng tampal mates wana Tebrasara. Manjur lakune ngangin gugur anggraning arga kura-kurnita kakiri kiri orek bumi prakempita bumi orek prakempita prakula mangambak-ambak ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga. Lah menika ta warnane Sang Bratasena. Pranyata satra ingkang pengawak waja. Nalika semanten dupi midhanget dawuh timbalanipun nenggih Sang Tapa Begawan Durna. Kinenangulari kang wujud kayugung susu ing angin. Siga prapteng tepining wana Tebrasara. Wana gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara bali mung kariaran saka keteling pang ingkang sambung sinambung nadyaning wanci rina kanthi persasat kaya ing wanci ratri saka petenging alas Tebrasara parandiri Sang Bratasena kang pengawak waja datanate mundur saking geguntur datanate mendha saking pangrepa sigra matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep tiraranipun ingkang paman ing Mandira Jajar Raden Gandamana jumangkah ngulari kang kayugung susu ing angin wreksa ageng den bedol sela ageng den dukiri den glundhungaken satemah katingal morak marik bubrah wana Tebrasara.
Manggahangro sesumbar Lindho bumi kuncing kumalu doguntur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Rukmakala wah ladalah apa kakang jroning awak dhewe tentrem mapan ana ing guwa Sigrangga ana ing ngareng-ngareng ing Gunung Candramuka lah kok dadi ngisor kaya ana Silindhu ngisor katon sintru kaya ana prahara oh ladalah eneng apa kakang Rukmaka teka ngisor Gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan. Aku dhewe ora ngerti. Oh, ladalah kok dadi tumpuk matumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe. Wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing Guwa Sigrangga. Suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan. Alastik brasara persasat kaya wis gusis. Entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana. Kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek wregul wae wis ora katon. Kedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak angagak-agak banyuning sendang asat. Kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetesing ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Yen pancen kaya ngono apa ora luwih prayoga niti priksa ngisor kae ning apa? Hayo Rukmakala. Mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang ngrusak ana ing alastik brasara. Cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Ladalah yo Kakang Rukmaka tak derekake. Rukmakala iya.